ana paribasan rame ing gawe sepi ing pampre. Banjur dinggo nuturi wong sing tandang gawe ini dianggep mung kanggo numpuk badhe. Aja ngawur. Ora ngono kuwi. Rame ing gawe sepi ing pampre kuwi malah kudune kanggo nuturi wong sing demen banget tenguk-tenguk mung mempeng dupluk nanging ngimpi dadi wong penak kaya-kaya duwite numpuk sak gumuk. Wis sak mestine wong nyambut gawe pancen amprih entuk hasil. Wis sak mestine wong mangkat kerja amprih mulih nggawa badhe. Kuwi bener, ora kleru. Sing kleru kuwi nek kowe kesuwen kejenaan ngangen-angen badhe nganti lali orang rampung kegawean keporo belas ora kober nyandak gawean.